Bumi ku watake santosa sarta suci. Jumeneng ratu kudu bisa netepi marang wataking bumi. Sang Prabu kudu santosa sarta suci lan demena geganjar marang wong kang gelem labuh marang prajane. Uga aja gampang kagiwang saka hambeging para wedul. Yen sanata ora gampang nampa rembug saka para wedul, satemah wong sak praja mau padha hamarsudi ngreh kasusilan. Praja kang mengkono Raden, isine iku nuhake kuncara Raden. Dosa ngerti penemban ngaturaken genging panuwun hawit saking peparing pipucal paduka sanget penemban kula tampi kanthi waca sameneing boten karempit penemban yen mengkono tegese Raden Janaka saiki wis kasembatan Wahyu Makutha Rama Raden aduh penemban unjuk syukur ing lesaning pangeran lumantar paduka penemban kula sampun sembada muni Wahyu Makutha Rama. Muga Gusti kang nyipta jagat ngudaneni Wahyu Makutha Rama lestari krasan mapan marang Raden Harjuna. Inggih ngaturaken penuwun sanget penemban. Kajawi saking menika do penemban mbok bilihipun keparengaken kula nyuwun dawuh menggah sinten benjang turun kula ingkang jumeneng Nalindra penemban. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Sabarang katulu lukir moyak mayik. Raden Janaka kula wonten dawuh. Menawa sira kepengin wuni ngasapa turun kang bakal dadi ratu mara gagi Raden Janaka mlebu ing guwa garbaning sun kene yen pangeran ngudaneni mengko sira bakal pirsa sapa turun kang bakal dadi ratu mara gagi tak wangake ragaku iki sang Raden. Wis manjing nggo garba Raden Janaka. Nalika wonten lebeting nggo garba Raden Janaka pirsa wonten tulisan sastra Dewanegari. Ana tulis sastra Dewanegari. Jering tulis nyebutake Raden Parikesit. Dadi kaget Raden Janaka sigra medal saking kanggo kepriye Raden ana jroning nggo garba Raden pirsa apa inggih sanget penemban ing lebeting nggo garba paduka kula nyemerepi wonten seratan sastra Dewanegari mengku surasa apa duh penemban kula kesupen penemban. Oh, ya wis. Kudu narima Raden.
awit kersaning kang hangelar jagat sira ora dikeparengake ngiling-iling. Meningi. Gane wis antuk gawe Raden. Luwih prayoga yen to dina iki uga Raden Janaka tumuli kondur marang praja wae. Mengko mundhak dadi pangareparing para kulawarga Raden. Inggih penemban ngestokaken dawuh. Penemban bilih wonten paringipun monggo paduka kula dherekaken rawuh dhateng nagari Ngamarta. Kakang Prabu Puntadewa sakadang tertamurna ing penggalih. Nai sang penemban kepareng dados pujangga negari Ngamarta mujanggani para Pandhawa penemban. Raden wonten dawuh. Aja dadi atimu. Ngamarta wis ana bujanggane dhewe. Mula ingsun trima mapan ana ing kutha Rugiri Bayi Raden Arjuna. Nuningi mawi ngaten pareng kula pamit tumuli angsut negari Ngamarta. Iya. Ndak panggal puji rahayu tasamanggih Yuwana Raden. Ya mung iki ingsun titip pusaka Wijaya Capa tumuli ngacaosna kelawan ing kagungan ya Raden. Ngestakaken dawuh sang penemban daya-daya ingkang padha saking pasien pakusangan penemban. Iya. Hayu rahayu niskala Raden Janaka. Lang-langing driya mangun kung kanduhan rimang lir-lirna tanpa kahanin anoman dawuh sampun mran banget ing pangarimangku dene sira kadang wis padha sabiyantu marang jeneng ingsun jroning aku meh ngasana ing kene anoman menawi dawuh sami-sami gandeng wis aran